bocah-bocah, pelajaran basa Jawa ing dina iki yaiku babagan geguritan, nulis lan maca geguritan. Manut wujud lan isine ana loro, siji geguritan gagrag lawas, loro geguritan gagrag anyar. Ciri-ciri geguritan gagrag lawas siji cacahing gatra utawa larik saben pada utawa bait ora ajeg. Saora-orane ana 4 larik. Loro cacahing wanda utawa suku kata saben gatra ajeg biasane 8 wanda. Telu tibaning swara ing pungkasan larik nganggo para kanthi guru swara. 4 diwiwiti nganggo tembung sun gegurit. 5 lumrahe isi piwulang. Ciri-ciri geguritan gagrag anyar. Bahasane endah, dudu basa padinan. Isine mentes banget. Tibaning swara ing pungkasan larik bebas. Nganggo lelewaning basa utawa gaya basa. Struktur geguritan siji swara, loro diksi, telu basa figuratif, 4 tipografi, 5 imajinasi, 6 tema, 7 rasa, 8 nada, 9 kahanan utawa swasana, 10 amanat. Carane nulis geguritan. Siji milih tema. Loro nemtokake ira-iraan utawa judul. Telu nemtokake diksi utawa pilihan kata. 4 nemtokake lelewaning basa utawa gaya basa. 5 lekas nulis geguritan. 6 nyunting geguritan kang wis ditulis. Kang perlu digatekake nalika maca geguritan, siji vokal, loro ekspresi, telu pangucape tembung, 4 blocking panggung. Contoh geguritan bisa kok buka ing buku Mandiri Basa Jawa kaca 72 nganti 74. Sakwise kowe padha nyemak keterangan iku mau, banjur ana tugas yaiku kowe nulisa siji tema wae geguritan ana ing buku tulismu. Aja lali identitasmu ditulis ing pojok tengen dhuwur. Banjur difoto ana ing lan dikirim ana ing WA grup mata pelajaran basa Jawa. Sesuai utawa jumbuh karo kelasmu dhewe-dhewe. Temane bebas. Contoh iso milih tema kaya ing layar iku. Peringatan kowe ora oleh nurun liya karapen dhewe. Yen nurun kowe ora bakal oleh biji. Ayo padha digarap bareng-bareng.